Untuk penonton dikurangi yang di panggung bawah 18 orang dalam. Ada banyak bila di belakang kita ada penonton pindah cakake oh kesadaran Bilap dadit magento rana keras suara memang kantar-kantar Pramboro wawali oh aku teradaban kapiye barengan mantan tinggal kakang Bromo berdularan jualan itu dari ini nanti untuk kami dia Maras kamu rekomendasi ini kan jago sinden tolong penonton yang di panggung turun saja di ini pak sing riko kan riko mawon nggih Doyo mawon nggih. Nasung pindah sung. Wis ngisor reko ora apa-apa sing penting tenang esuk. Nah, wis kene diamankan bae kene. Wis kakang Bromo Anoman lepasi Bromo wae.
Paus kewirangan digerokan dengan Raden Singgono Diwanoman. Nasto jeneng Kusama. Pemasukan ringan dari Raden Singgono kontal kaprang pertenan semuringan. Hati-hati Anoman. Lepas itu kekayangan dan kelompok. Terus ono ndatongkon dan menekon ndatongkon panjenengan kita tambanono. Kapon sing dadosaken simat kula. Yo muga-muga. Masih itu rasa pitambuh pokok marwane ulun tumedak para rasa wudu. Laras Rama wonten ing kados ingkang tayangan ketaman goro-goro. Seraping goro-goro yang janjikan mapan mononggo garwaku dikeke mongso laire. Sorang-sorang deweng koro kengken lera mangusola ayon tenyo
dandaniro layo ngomong layo maratani marang saliranipun marang sepinten tukanipun Kang Mas Pangeran Arjuna mriki menawi perang ceping bayi menika dipun gege mangsa Rama awit dadi kawuhan mungkin omong bayi ora digege mangsa lair kayangan kuwi mau ora saya mendho malah saya ndodrek beritaman boro-boro monggo baning anak kudu mikul dhuwur mendhem asmane wong tuwa yen pancen pun Rama gagal widar tanpa karya anggone gege mangsa ing perang ceping bayi sore jagat nanging mulai wonten menapa-menapanipun kados pundi Rama mungkari milih abot bojo apa abot wong tuwa yen abot garwa sriramu anak sing ora bekti marang wong tuwa sejatosipun sedaya menika kiamrat nanging kados pundi malih mripun ngamarangaken kita nderaken sebulan dipun wastani Eko Patmosari Eko siji Patmowadasari rasa menawi bobot kali sasi dipun wastani Dwi Pertani Dewi lan loro Pertani menika dalem peksi ngumbet wonten ing pangganing kanggo tigang sasi dipun wastani Tri Kawula Busana Triwilangan telu Kawula Jimat Busana nganggur besus katinipun Dewi Busana ngagem Sarwasari rapih kawan sasi dipun wastani Catur Pangawuta wong bobot patang sasi pindhane kripek Purwowan senengane kawan sing Sarwasari kecut bobot gangsal sasi dipun wastani Ponco Suramangga Ponco tegesipun pohon Suramati Pangga sing tulis tadak anggone bakal lairake lan punang jenggal Saguna paweko sakarane tenem guna kasedet paweko mriko dhewe jenenge wong meteng bulan sampun jangkep punang jering bayi seragane batang Sabto Candra dipun wastani Sabto Kukila Reksa saparane kuwi Kukila menika isih mantuk mangsa kudanten kaya manuk kudanten cabrane kanging Sagrang Bathara Brahma pundi paniran pikulun Bathara Brahma dhewe mangsa punang jering bayi pikantuk Sabto Candra wijil dalu bayi kaya timbulur tanpa mobat tanpa ngalisik kabeh para dewa
Menika micil jalu. Boten obang boten ngerisik nangis kok yo seru banget. Aduh kene pulang jebing bayi. Bakal tak suwun tak unggah nono kayangan siram banyu gege dingin dadi bocah dewasa. Ya. Putuku lanang gandenge kaya bapake. Ayo ora mung kaya bapake kaya kakine, kakine yo ganteng. Mesine putune yo ganteng. Nanging jiwane bayi kaya mengkene kok laire timbulen. Ora mobat ora ngalisik. Sirang nganggo misah ning geni. Kali-kali sangkan Mundi pangipun dadi loro kita napa sepati sirangan diri sang geni buruk parang diri boten tegas ombok geseng wong bocah bener. Bocah lumong ya geseng. Wong kena bocah bener. Dasare trek ke sumur mbesing madu sare ning atopo, Pak. Iki calon bocah dadi bocah sing pengpengan. Yopo ora mati. Obong misane gene ora mati cemplungno kawat condro diwo. Risang Romandaya Pati Kono yang sokang Cangkrama nampane wil kataksini wong wilage ngawi Mas Rama Sigem garing balno lan alah dewa Ledok ilining tirta ki gumandheng saka dhuwur bening buteking banyu mantung saka dhuwur wong manggon ning dhuwur ki kudune nggo conto utawa nggo pangtuadan lho kok sing ning dhuwur padha semenang-menang lha iki jenenge uripe para dewa ora nggo conto karo para titah Nercamada ana bayi tanpa luput bayi tanpa dosa monggo bayi kuwi suci ibarat kaya kertas putih durmono tulisane lho kok malah diobong kawan dicemplungno neraka jahanam monggo neraka jahanam kuwi warnane abang wis geni pitung putungan kuwi warnane abang bisa nugelake besi ayu garing apa meneh jalma menungso rumah nanging segala duwe kapercayaan putrane Janaka kaya bocah suci esuk diwasane bakal dadi satru utama maksudnya karo kabeh para dewa
sansaya dalwaras para kabeh lintang lumadhang sonya tengah wengi lumrang dandaning Hospita Karang yaning kojani Sang Wijawara ambrek lir swaraning matu bronto manungsong sarining Peting klopo Saruping pangarka gumandring wengi jroning wengi trima ing kacarita. Kacarita namung gambaring arga Dursina. Pargaraning gunungan Dursina yen dicatur isine ana. Marma ginambar segitiga minangka pelambang. Uriping manungsa manjing tribawana triwilangan telu bawana alam. Alam kang durung perangan wiba alam kalbaran rame wiba alaming langgengan. Alam balaming kunang jebing balik nang hujro bugar bareng dulu sempurnaning sananilan 10 dina alam ramiri pengnung sing nercapa tukang ngendikane Purnasis bebasan kaya mung kang mampir mbening yen alaming langgengan sumpangan raga sampun pinisah ana rama dadi ana sawisana mring ngasale ora ana aja ngomong lagi pojok ing gunungan ana gambar kembang Ponco Arno. ora wani drengene ora. Dari wangi Ponco 5.
warna rupa menungso kang gayu brasmane ketuwaran sembah kang liman perkara. Bangsa kita kang bukan panggilan Pancasila gawe agama suci. Salat sedina suliman metu kang minangka kewajiban sarta saged ing agama. Ana gambar kayu kastubure pangewapat godhonge sanga ngadhike cecek. Pangewapat wetan kidul kulon lor. Wadage menungso kedunungan anafsir papan perkara bumi geni banyu angin. Sayu abangi rembuti kuning. Sora sedulur papate menungso supya amarah haluamah lan mutmainah. Godhonge sanga uripe menungso kapurba wiwara sang perkara paran bene kayun ngadhiki. Piulinge wong munarep linggu sedina kaping 7 aja padha lali kan bulan maton. Ing waton urip ing kanggo dasar bener. Bejo-bejane wong kang lali si bejo wong kang eling lan waspada yena diwono yen lena kena. Kemangan kabar aja dirasa pangasten. Marang keterimane wong liya, gayu ketrima lambarane sapa temen tundure menang tenan. Lakonono apa jumpa sranasik kalawan gentur. Gambar manuk prabiso kang marati renggane-rengganan sama cinamadan daya dinayan. Apa sira dipun agem yen diciwit krasa lara, aja seneng ngiwit parang liyan. Ana gambar lutung jaman romantin padha sugih petang-petung. Dina 7 rangkep 5. Sasi 12 tahun 8 indri wapat. Dina 7 petungane Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8 Jumat 9 Minggu 5. Rangkeping dina manis paing pon wage kliwon. Manis 5 paing songo pon 7 wage papat kliwon buli. Sasi 12 Sapar mulut gada mulut juga dilawal. Cuma dilakir jam saban. Poso sawal dukai besar. Kono lu tok ngerti to beton jimawan ton jiton galton beton makulan ton dibagi. Windre papat minggu ati windu kunro windu semoro lan windu sansoyo. Kono gambar macan papan ono ngiri wong gambarane wong pinter ngiwake marang pinterane. Nalisir mengko grego bener nalisir mengko grego nalisir mengko graning agama. Kemungkinan baru nungging dengan kegambaran wong bodoh tumindai becik raming gawe spik lamrih teriming pantutur ampun darbi watekan adikan adigung adikan laturi dan ngelaki perni bandara digung laturi gajah dan ngelaki marang rosane adigung laturi mulung ngelaki semburi mandi keling oripeng menungso penggonan di pilali owak awan gingsir nyokor manggiringan Petroso lagi menungso bilali setelah pasang gaman menungso di pengawasan asamberan mohon kagungnya Gusti Kang Mohagung iku bisa kemarin serembah sagunging jarwo kang kulinaking mercokodo pono gambar gedung subuh wong mati padha kubur ora bakal dinomo. Derajat pangkat ora kanggo syarat-syarat apa. Mori putih. Amal soleh sartu dipakati luhur kang migri tumrap bebranan. Kuwi gunungan mah gambar buta sing karo bolo-bolo kote karo mereka mungkar kaonake. Monggo saku bol takoni sapa pangeranmu agamaku sapa nabi mopo kapan sapa sedulur. Aku ni malaikat kowe sedang sabet butuh. Pengen ditakoni malaikat sedang selamat rikor ngaku. Winali kekunan ngayot bilang barang-barang pas menik barang-barang durung bisa ngendali marangmu balik bronak suku boleh cemplung marang mereka sebentar saja mati ninggal gading macan mati ninggal lululan nungso mati meninggal jengling jengling apik jengkere bersasar jana mati gorok
nonton wayang wayahe wayang rasakan yang dilakon
Mamang tinggal pating patrini setane wis ngadang-dang para wayu niku ana tiwa gara-gara tanpa noni namung wonten rijanipun Kilora Semar Badranaya. Yogi Naya Naka, Yogi Ibu Bogati, Dandang Asmara Santa, Yogi Tuki Buddha Manangunun, Yogi Buga Sampir. Jeneng Semar menungso kang wis datan samar mring gedharing kadonyan. Badranaya badraraning rembulan Nayulat. Bapak kan galihe mencara kaya rembulan tanggal 15. Nayan toko Nayulat toko mati pinuju boten penggalihe kaya jalma kang wis sirna saking keparenging pribadi. Boga gati boga dahar gati lintang arpon dahar lintang sedhi tapi itu. Tanpa ingin karo biru ketipan jarmane sanggang ismonya. Itu Ki Buddha manang nulung wasane jalur kagungan Mundayun. Pun wasane Rismar menika rawisan kewet dene Romasani. Semar menika jalur Monopestri. Sampune kapok meritan berbes pindah itu bergagak berkumpul kaya tenggo moblong-moblong kowe bener. Kae ono nang ana wong tuwa turu bocah padha pating didubrek padha pating didubruk candrane kaya raja bedah negara nanging bareng wong tuwa tangi ceplaket kaya blalangan widak oleh ngiras pantos meniki katinggalan ana daleme bapa Swidilajat Mas Devri kalian bagus Niati. Ingat dicara nganti matur kita. Netaken dhateng putra nenggih
Mas Rafa Rizky Maulana. Desane Sikapak, Kecamatan Sumbang, Kabupaten Banyumas. Los kanca ngaturaken dening panuwun Semar saking Kebumen. Mbok pikiran anuju prana anggenipun atur panglipur keparenga para sutresna bedak tangguling samudra pangaksami awit rumiyin wonten Banyumas menika wonten dalan kondang Ki Sugino Siswa Carita. Lah kula niki Semar sing Kebumen Bobri wonten kirantawipun nyuwun sigunging samudra pangaksami. Langgung-langgung dhateng Bapak Kagres Bapak Sunar Suhidi ngaturaken genging manuwun saking pangesin kaparingaken dhateng kula. Sajeng rangrangatipun sak lembaga desanipun Bapak Hansip Bapak Anwar lan sedaya warga masyarakat Sekapan Sumbang mriki. Warga Pican Kecamatan Sumbang Pak Camat Pak Kapolsek ngaturaken genging manuwun. Pak Dan Ramil ngaturaken genging manuwun. Ugi pepundhen kula Bapak Sikram matur suwun. Pangestu saking Pak Tono matur suwun. Bu Darti Pak Sapon Pak Kadus Wisno genging manuwun lan ugi Bapak Sunardi minangka seniman. Ugi para seniman seniati wonten ing Kongkon Banyumas wonten Mas Dalang Yakut Opat Jedel menika nggih dalang kondang wonten Mas Dalang Gandik Maya Sugino menika nggih dalang kondang malah piyambakipun njoyong sinten saking Tata mriko iki Kebumen sampai niku nggih kanca waranggon saking Pagunungan nggih ugi wonten dalang kukuh Bayu Haji niku nggih dalang kondang. Kula saking Kebumen mboten kedah klucuk-klucuk melu. Nala garing kene tak kundur kono garing. Arep tak pikat nganggo gending. Jineman ulur kambang swantenipun Mbak Trisni. Genduk Sulistyo Rini. Monggo Mbak Trisni. Kula nyuwun dipun damelaken jineman uler kambang. Kaya napa ulere panjenengan? Terus Mas. Oh,
Monggo para wira pradonga sira sami dahar. Soto monggo penayagan kaya mandhet ing wong bensin. Wira suarane kumplit penayagane nom-nom sindene prawan-prawan. Mulane sing priksane ya padha betah ya. Monggo dipun klajengaken. Monggo. Zaman biyen ki ora lagu sing warna-warna to penonton wayang zaman biyen ki senengane lagune klasik. Oh nggih. Zaman kula tesih alit kaya niku sithik niki lenggah mawon. Penontone kirapi nyatane piyayi mriki niku penontone luar biasa. Tepuk tangan nggih penonton sing apik. Dadi nek nonton wayang boten pemeriksani campur saringane mawon. Ning nyatanipun sinaosa ngangge gendhing klasik nggih penontone betah ya. Ayo kudune kaya ngono. Dadi awake dhewe dadi seniman kuwi sok palang apa-apa disrawungi. Sing seneng klasik ya dikawulani. Sing seneng lagu campur sarinan ya dikawulani. Wong sing jenenge seniman-seniwati niku manut karo ning jaman kok. Ayo tolong ya. Iki kaya niki temenan kelingan jaman kula tesih sinau niki kaya niki suasananipun. Geser nalih kae mau sing nembang-nembe Mbak Roro Ayu Sutrisni. Lah menika ingkang iring kiwanipun Mbak Trisni. Asmane Mbak Deska Sekar Pramudia Sari sarjana seni. Oh nggih. Lajeng iring kiwanipun Mbak Kenti Wulandari sarjana seni. Oh nggih. Kenti menika piye? Ayo. Sindene kae yo sarjana. Oh nggih. Geser malih. Wiwit Sido. Wiwit Sido. Wiwit Sidet Rondo. Dudu Sido gitu sih. Dudu pada ketika ini para Mbak Joko Mas Immanuel Mama Senda Bapak Keparel lajeng geser malih Mbak Kusmiati lho kebenaran malah asmane padha karo Soebul Hadji. Oh nggih. Sami mencorongipun. Kae prawan saka desa Nusa Wangkal Kecamatan Nusa Wungu Kabupaten Cilacap. Oh nggih. Geser malih Mbak Ayu Wijaya. Di prawan-prawan SPD kae
Coba dadi sinden mulang dadi guru TK. Neng omah yo karo dodol warna-warna. Dodol ya dodol limbah ya dodol. Apa iki punya ora geser malih. Kae, Mbak. Apa sih? Orang keton lari. Rini saking karunganten yo perawat. Iya, perawat. Perawat. Geser malih sing pungkasan kae Mbak Irma. Nggih, perawan nggih. Perawat. Sinten ora perawat ya. Sopo saiki ngakuri sapa supaya jumeneng. Kula tak ngakuri Mbak Kensilan dari Sukados nyamping gunung. Langgam samping gunung monggo Mbak Kensi. Langsung awak. Jumeneng Mbak. Semaro sampun maring rezeki dateng marang Gono Mbak Kenti. Aduh cocok ya Mbak Kenti. Ya awet-awet suarane Mbak Kenti tenang lho. Brian. Monggo.
kanuwun Mbak Kenti katuran pinangun enggak. Terus. Kula